Weh, Bagong bin Semar Pawana kono margono weladala Gong manuta dadi balaku kepengin numben-numben sing merek kaya ngopo sing nyegerke tak cepakake pirang krat jalukmu pengen wong wedon ayo aku duwe stok pirang-pirang rum-ruman ayo tak kepenake njaluk duit piro tak kei Gong oh alah kowe Bagong santri kok ditawani kaya ngono najis nyatane nolak marang pengajakku Gong alah yen gelem tak eman bali ta buta oh malah tawa tinawa mejang kaya kiai medar sabda kaya pandhita wah kelakon tak mamah kuandamu dadi panganku maju menene iyo wah median yo ora kena digawe gampang ayo leno pangendamu dadi panganku kowe iyo mangsa iyo yo banting meh awas ayo lo oi hey iyo oh iyo ayo Etian oh ayo lo hey awas kampanye jadi iso minggu sembah kelamaan aku sing dekat terus kaya suarane Bagong olah dan rampung gaweane aku kalah jan butane ngedapi-dapi daya katiasane ya Tru lah kok iso santri kok iso kalah mesti ana sing salah ambuh Tru mesti ana sing salah Gong siji tak koreksi senengmu kesusu mesti mau randunga ya to Gong walah ya lali Tru kebiasaanmu ki senengane kesusu rumangsa iso lali ndonga wastainu bisa beri wassolati njaluk tulung sira kabeh kelawan sabar tegese puasa wassolati tegese ndonga mrene Gong apa itu mrene sawangen butane alah jan ada rene terus saiki kowe ndonga Gong ndonga apa aku lali sak kelinganmu ndonga apa kowe sing mantep ndonga apa wis ora perlu tak belajari a'udzu billahi minal khubusi wal khaba'is ndonga ngisi nek Allahumma janibna syaiton ndonga kelon tak donga madang wae Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar kocap kasarita medal daya pangaribawa ayo